ngerti sranda luwak nggawa srebet diemplok landak wong gara-gara dolar mundak beras melok mundak gula melok mundak apa arek mas-masan mundak lombok mundak apa maneh bawang mundak kabeh melok mundak tapi muga-muga cicilan mekar gak melok mundak jongor bulung ngene iki nggih. Nggawa alu. Wadahe timba prawan kedung bulu. Gegere amba. Lah nek ciut gegere jangkrik.
iki sing duwe gawe mula kajate syukuran sak keluargane tamune teko akeh undangane pancene abadasi super bergaule tamune teko terus dijak salaman terus dirangkul didolekno panggonan uga gak lali diaturi unjukan didolekno palenggan karo ngicipi daharan ancene bapak Jasem iki supel bergaule mulane gak heran dibanggakno kanca kancane ket sore bapak Jasem ancene tak lemah bek engko aku mole bisa ngomong titik ya. Dalu niki nek wonten tiyang lomo mboten kaya Abadasim. Gak nyunatno ya gak mantu tapi nanggap ludruk. Napa werdine niki syukuran nyenengno tangga teparone. Sinten sing saged kados ngeten? Wonge sabar luar biasa. Kanca-kanca teko niku wau kabeh langsung disambut. Sing panjake teko dikalungi kembang. Penyanyine teko nggih dikalungi kembang. Terutama dagelan teko nggih ngoten kula wau nggih dikalungi kembang tapi sak pote maring glantong ae kula dongaaken mugi-mugi Abadasim mantun nggadah damel kaya ngeten rezekine melimpah ruah taun ngarep niki kate nanggap malih duka gaene napa Abadasim niku kakehan dhuwit bingung oleh ruah nanggap ludruk gak kor-kor nanggap ludruk nggih sing penting syukuran niku mboten trima rupa napa-napa tapi trima nyenengno tanggane niki dono seneng mugi-mugi sing sakniki sampean seneng sampean dongaaken Abadasim seger waras nggih Bu nggih mugi-mugi taun ngajeng saged berangkat haji nah warga mriki Kedempul nggih kula dongaaken mugi-mugi kabeh sok lunga kaji aku gak didongakno sih rek. Ayo, ciao. Wijaya niki lho luar biasa. Nggih, sampeyan tingali parkiran sakmono akeh. Mobil niku gadane sinten? Penyanyine Budi Wijaya kabeh. Dagelane nggih ngoten budal numpak mobil. Panjake mboten kalah, budal nggih numpak. Ana sing pickup, ana sing trek, tapi gak mobil lah. Mangkane nek golek mantu niku golek mantu ludruk. Enak. Susah dikidungi, seneng dikidungi. Apa maneh nek duwe akeh. Kembang turine, kembang sukun nek nggawa bedhug aja disuwun. Pegawe negeri nek tuwek oleh pensiun seniman ludruk nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu
kanggo sayur digado tetep enak petuk rondo tuwek lontongku rada jinak bareng petuk prawan lontongku ndangak namung semanten kitungan kula menawi lepat borong ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane Budi Wijaya luar biasa tampil kali kula setunggal niki artis sing paling hebat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ruame warga ndi iki mang kembang Kedong bulu. kedong bulu luar biasa. Mangan tahu nang pinggire kali. Makar lagi apa, Mas? Iku lagu, Mas. Oh. Make mawon. Oh, iya. Mangan tahu nang pinggir kali. Cakep. Warga kedong bulu kuabe akeh rejeki. Amin. Gawa alu kecemplung sumur. Cakep. Warga Kedung Bulu kabeh panjang umur. Mangan tahu ngombene es nanas. Ya, cakep. Warga kedong bulu kuabe utange lunas. Gawa alu abot sanggane. Cakep. Warga Kedung Bulu muga-muga kathah rejekine. Apa kon cengengesan? Wong-wong gele-gelen guyu niki. Apa? Bek, nek guyu masalah. Loh, Untune mek sita guyune buanter ambek ngemiki anake ya Allah. endi to? Iku lho, So. Oh, iku anake kok ya mangan makne. Mangan tahu ketiban ondo. Cakep. Bengi iki aku main nang Kedong Bulu. Ya Allah, muga-muga aku mulai nggawa rondo. Allahumma. Kelakuanmu gak mari-mari nang kono nang kene mesti kon ndoleki rondo. Loh, itu sudah rahasia umum. Ucapan adalah doa. Doa terbaik untukku hari ini adalah mendapatkan janda yang baik hati dan tidak sombong. Nggih, Bu, nggih. Lah apa rumangsamu nang Kedong Bulu ana rondoe? Lho ya apa? Heh? Akeh. Mungkane oleh ngemiki anek dipetotot ngono ae. Iya nek sik perawan ae yo. Didelok wong ngono. Apa kon delok? Apa kon delok? Ngene iso. Iya, parang saiki nang delok lho terus ngambek ngemi anek. Ngek. Ngene iso. Ngek glantong. Lah iya. Anake papat, anake papat. Kabeh sik ngemi kabeh. Turu jam 10, anake sing nomor 4 brangkang-brangkang ngemik. Sing nomor 3 jam setengah 1 brangkang-brangkang. Sing nomor 4 jam setengah 2 brangkang-brangkang. Dipikir gak ono sing brangkang. Tibae Jam 2. iki gawat iki, So. Jam gawat darurat jam 2, So. Bapakne Bapake. Bapake. Sumpah ya. Wong Kedong Bulu. Bapake nek jam 2 berangkat. lah iya. Astagfirullahaladzim. Kok astagfirullahaladzim. Kok nang kene kon ngomong rondo-rondo iku ana sing kenal ta kon. Wah, gak kenal maneh. Mantanku biyen iku ya wong kene, Be. Masa? Sumpah ya, Tapi sing duwe gawe iki Pak Dasim. Pak Dasim koncoku sekolah, koncoku SD. Wong luar biasa sak Kedong Bulu. Pak Dasim iku. Loh, bayangno. Gak duwe acara, gak duwe apa nanggap lodruk. Lah iya, aku yo heran aku yo. Iku ngono apa, So? Apa? Gawe nyenengno tangga kanan kirine. Iya. Sak Indonesia, sak kecamatan, sak kabupaten gak ono kaya Pak Dasim. Liyane Pak Abah Dasim iki Gak ya. ono. Mula wong tuane iki maringi asma Iya jeneng. nang Pak
Dasim. Dasim. Ana artine. Lho, gak trimo artine sembarang kalian aku ngerti. Wong tuane Dasim iku ambek aku kancane keran. Ambekmu. Kancane keran ndi? Wong-wong iki lho guyu iki lho panggil ambek aku. Aku biyen iku wong kene. Asline arek kene. Nek gak percaya takok Nur. Nur Fadila iki lho. Kan kok kenal. Nur ta? Iya. Kancane awak dhewe gak kenal goblok. Goblok. Dasim asma kinarya Japa. Japa. Jeneng iku membawa donga. Iya. Kok dijenengno Dasim maknane apa? Maknane Nek aku kan wis jelas. jelas. Rasa. Rasa. Ro iku rodok. Heeh. So iku sara. Dadi aku gak gelem nganggur mesti njaluk penggawean. Mesti Rodok penggawean. sara tapi rezekine akeh. Padha karo aku. Kon jenengmu sapa? Wanto. Wanto. Wan iku longgo, Heeh. to iku telek. Berarti kon biyen ngelunggui. Makane, Bek. Ambuku kok sangseng. Tibake aku iki lho nggoe telek. Ya mbok. Lah kon kepengin apik? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kepengin uripmu apik? Aku Ya. wis blenger oleh papi. Nek kon kepengin apik, gampang. Gampange. Jenengmu tambah ana. Tambahi apa? Lho, biyen iku nang kraton Majapahit ana raja sing jenenge Hayam Wuruk. Lho Jenenge ana ditambahi ayam dadi raja. Oh. Patih Gajah Mada. Ana gajahe dadi patih. Sisinga Manggaraja. Ana singae dadi raja. Mula jenengmu nek kepengin mulya tambah ana unsur kewan. Oh, unas. Iya. Berarti nek Wanto kudu ditambahi apa, So? Bedes Wanto. Jos. Jos ya, So. Iya. Ana artine. Tepuk tangan dulur-dulur. Alhamdulillah bengi iki aku dadi kethek, So. Iki saiki sing duwe gawe Abad Dasim. Abad Dasim. Kon iso jelasno siji-sijine. Loh, Abad Dasim. gak iso ya apa? Per huruf. Lo awak dhewe dagelan iki kudu intelektual, kudu pinter, kudu sembarang kalir. Dasim kancaku. Nanti wak Dasim mosok wis turu, So. Potongan iku delok wonge to. Apa? Nek sirahe kaya aku ngene iki cerdas. Ayo. Nek siramu isine aku wis ero. Isine apa? Isine siramu dudu utek kok. Apa? Lho, tak takoni saiki. Ya, Nek teleke wedhus jenenge apa? ya telek. Serendil. Nek teleke kebo, Telek kebo. heeh, Teletong. teletong. Ya pantes pikiranmu angel. Isine utukmu iku telek tok to. So, Apa? arek iki goblek. Mosok aku nang kene dielelno terus ya. Tak tokno kabeh. Dasim, Dasim. D. D. Dermawan, bijaksana, baik hati dan tidak sombong. Dia adalah Dasim. Toh. Artine Dasim. A. Alhamdulillah bengi iki nekakno Lodrok Budi Wijaya tekan Jombang gawe menghibur kuwabeh masyarakat Kedung Bulu. Yaiku Dasim. Tepuk tangan. Urung. Dasim nanti sih Dasim. Dasim. Wis siap-siap. Heh? Wis siap-siap tenang ae. Sumpah. Iya. Nek gak siap-siap gak terusno lho, So. Tenang ae. Yo. Pokoke engko ujung-ujungnya apik mesti munggah. Yo. S. Sosiale luar biasa. Kok Karo tonggo kanan kirine selalu senyum, gak tahu merenggut. Dia selalu bahagia. Ya, ya. Siapa lagi kalau bukan Bapak? Dasim. I. Iki lho wonge. Endi? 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 Endi wonge? Endi? Endi, So? Heh? Endi? Heh? Wonge Wong sing nang mburi Oh, nyiapno sandingan. ikhtiar, Ya. iman dan takwa. Oh iya. Iku sing menjadi pedoman hidupnya. Sapa maneh? Nek gak Dasim. Sowe Dasim gak metu-metu ya, So. Karisito. Sik aja situk-situk. So, Apa? Sik ta wong nang ndi sih? Engko tenang ae kon kok ditransport. Heh, Ditransport. ditransport ta? Iya. Sam. Opere iki wong kaji goblok. Kon celok sim Lho wong kaji biyen budale bareng ambek aku, So. Lho, kon kandhani wonge sangune cukup. Iya. Budal ngulon cukup, So. Lah cukup lah kon. Aku budal njeb Juanda tok. Cukup kon. Gak cukup. Lho.
Kok juanda tok ya apa? Untuk juanda balik. Balik maneh. Kurang sanguku. Kurang sangune. Meneh ditambahi. Tambahi dasim. Kari sitok. M. Wonge gak moro-moro gak meneng aku. Moro engko. Apa? Moro. Mora. M. M. Ayo, M. Moro sim. Gak moro aku gak ada terasa sim. Kaya mang lho. Apa? M apa? M. Memiliki jiwa pribadi yang sangat baik. Kontol-atole nang mburi apa? Be wonge moro-moro munggah. Lah iki apa? Sim. Lho, Markasim. Ya Allah. Iku jenenge Pak Dasim. Pak Dasim juragan tebu terbaik sik Indonesia Raya. Ngono ya. Kok coba kaya Pak Dasim nang Kedung Bulu iku aja akeh-akeh. Ana wong 5 ngono ae. Oh, lho masyarakat iki. Wah, makmur so. Wis seminggu nanggap lodruk ping 5. Temenan. Sak wulan iso ping 5 ping 5. 20. Enak sing gelok so. Iya, terus Sing dagel bingung. iku Pak Dasim. Pak Dasim. Ya. Muga-muga Pak Dasim sehat waras. Ya, amin. Pak Dasim akeh rezeki. Pak Dasim rabine. Rabine ya. Apa omah? Aku ngomong rabine. Arek nom-nom kene ya dongakno cek sampe melok geng-gengan. Tak dongano arek nom-noman kene sehat selalu. Heeh. Arek lanang-lanange. Gak usah melok geng-gengan. Sama lo gegengan. Yo. Sing wedok-wedok. Nek gak duwe bojo ambek aku ae. Lho. Kok ganteng kan geng-gengan niku gak apik to. Aja ngomong gegengan. Apa? Nang kene iki ana mantanku lho, Sok. Ana mantanmu. Kon ngomong geng-gengan aku ana mantanku nang kene. Kon duwe mantan nduk kene. Lho ya awo isi. Saiki melok ndelok. Lho iya. Nang kene pisan. Yo. Sopo? Inem. Sawangane Kon kok kenal? apa? Gak trimo. Inem aku mantanku. Olehmu sombong, kenal wong sitok ae sombong. Gak sombong ya apa? Inem itu dulu adalah gadis desa, perawan desa, kembangnya desa. Berhubung saiki wis tuwek. Kon aja ngomong tuwek-tuweke klopo to? Apa? Tambah tuwek tambah santen tok. Lho iku nek klopo. Lah iya. Lah nek inem tambah tuwek masalah. Apa? Keriput utus itu gak duwe. Kon aja ngenyek kon. Ngono ku saiki ya rondo. Weh, lambemu. Nggih, Bu. Gak percaya sih. Pacare inem temen, Bos. Wingi foto aku dhewean. Mas Wantos sayangku cintaku mblaem-mblaem. Aku saiki wis janda Mas Wantos. Aku yang pengen tok, sudah jangan kau hubungi aku lagi inem. Sombongmu. Memang gua cowok apaan, so? Gublak gak Sing wis ya wis, boten-boten. Heeh, kelemben-kelemben. Kelemben roti-roti. Biyen-biyen. Biyen-biyen. Saiki. Salah ben gak Rabi Wanto. Saiki gak Rabi ambek Wanto. Mula saiki dadi apa? Wah, keleleran. Coba biyen Rabi Wanto. Wah, miskin. Lho. Soge. Soge apa saiki uripku miskin dianiaya terus iso. Aja ngomong. Ngomong Kudu ngomong apik. apik. Soge. Soge, Bos. Ah, ngono lho, donga. Melok truk. Ya wis sinem iku tok kancamu. Ya, ambek inem iku kan aku putus, Bek. Tak kandhani sampean. Bapakne inem biyen iku jawahat. Mosok to? Sumpah, so. Kon gak direstui. Aku wis gak direstui. Setiap aku moro nang ome inem iku lho, diseneni mbek bapakne. Senenene ya apa? Kon aja dolen rene-rene. Ya awon nem bapakmu jahate patenono ae. Lho. Apa? Gak oleh. Elek jahat iku wong tuwa. Iya, aku yo tak omongi ngono. Elek jahat iku yo wong tuwa. Aja diseneni. Aja diseneni ae. Nek gak dikarepi bapake inem kan ya ana sing liyane ya. Lho, tak gelekno dukun santet. Lho, Ramongane gak terkenal. Pak Sowo gak ngenekno saya wis akhirnya aku putus. putus karo inem. Ambek inem putus. Nah, medhak kon. Aku
aku mengene. Ya sudah inem dadah. Lah terus kon nang kene sian. Wah, tetep nang kene. Aku berkelana cinta nang gone Kedung Bulu. Ana maneh. Ana maneh Sing ganteni inem. Loh, wong aku iki Janaka lanange jagat. Sing ganteni inem ana maneh luwe ayu so. Luwe ayu teko inem. Luwe ayu. Luwe seterek. Iya. Iku. Areke menyang teko nang kene. Teko nang kene mang tambah wayu seksi. Glinu-glinu so. Lulu. Wah. Malah ndelok lodrok. Delok. Sapa? Mina. Mina, engkau lah sayangku. Mari nemina. Aduh. Tapi aku lho pandling so, omae Mina nek pengen ndi aku ngene. Lah biyen gondi? Biyen iku pinggire iku pertigaan ngalor kok ya. Ngawur. Sumpah be, 10 tahun aku gak ketemu Mina be. Gak usah guyu. Nangis koclok iki. Mina iku mang gak gelem mrene tapi aku biyen so wayu wang ngumut. Lha apa kedadane kono mbek Mina? Aku ambek Mina gak sida rabi karena beda keyakinan so. Beda keyakinan? Iya. Oh, seje agama. Kudu Seje status. duduk so. Kok beda keyakinan? Aku yakin bisa membahagiakan Mina, Iya. tapi Mina tidak yakin bisa kubahagiakan. Iku jenenge gak kolu. Gak kolu ambek dapurmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh. Ayumu iki lho. Mari Mina berarti awakmu putus. Putus. Wis gak kenal wong kene. Aku asline gak kepengin kenal nang kene so. Iya. Aku kan mulai nang Jombang. Iya. Lho nang Jombang iki lho, sak kerjaan ambek wong Kedung Bulu. Oh. Waduh, nang toko dadi situ so. Iya. Ayu tapi areke kurung. Areke iku. Iya. Berarti kon padha karo mbuak tutup oleh contong. Oleh contong. Iya. Kenalan ambek aku tak takoni sampean arek endi? Lho, aku arek Kedung Bulu Mbang Bau Lamongan. Oh, nang kene ya. Iya. Oh. Aku boleh ingat masa lalu aku ini. Iki Tapi aku kepengen dadi wong kene so. tetep kon nekat dadi wong kene. Aku Iso gak iso kudu ngolehno arek iki. Iya. Areke nang kene iki, Mang. Mang jarene iya jare. Nunggoki kon Nang ngarepe salon so. nang ngarepe salon. Iya. Berarti ketok jeduk-jeduk ngono ngono, Mang. Iya jeduk-jeduk. Tapi ana temen. Ono kok. Sapa? Iem. Iem. Tapi iem lho, wis rabi kok ya. Sampun, Nak. Aku ro sasaramu iki ro aku Kenapa? sasaramu iku. Apa Wis sesek? jelas sasaramu ku sing song-song tok kon. Song-song apa? Sing kosong gak duwe gandengan. Ya dong wong aku iki dudo. Ngawur ae. Kon duduk. Dudo terani ayah. Ampun nang kene wong kene nang ngarep iki lak akeh, iki milih salah situ po. Iki ta? Iya. Lah, gak ono levelku blas. Gak ono level. Enggak. Kon milih sing ya apa? Iku lho, anak nir lho. Kon nek ndelok wong wedok iku teko apane sih kon? Heh? Kon nek ndelok wong wedok milih teko apane? Nek ndelok wong wedok iku jare makku biyen ngomong ngene. Wanto anakku sing ganteng dhewe. Nek golek bojo iku nak aja lali golek sing ulune ketel. Oh, ngono sing mulune ketel. Ulune ketel. Terutama nang ndi? Terutamae jarene makku iku sing alise ketel. Sing alise ketel Iya. iku rabien. Iku rabien nak Werdine apa? soale setia. Oh, nek alise ketel, Setia. wong kene ana sing ketel alise. Lho, Lho, iki lho alise ketel. Lho lah iki alise ketel iki. Iki to. Loh. Loh. Kok iku kok koyo gembol kucing anak-anak iku rek. Soh, Heh? kok munduk? Soh, Kane aja mloho-mloho. soh. Aku langsung lemes. Sing alise ketel berarti wong wedok sing setia. Wong wedok setia. Cocok nek dirabi. Iya jare makku. Ngono ya. Heeh. Sing nomor loro Sing nomor loro. apa? Golek sing ulune ketel nggone tangan. Ulu tangane akeh wulune. Tangane akeh ulune. Wong wedok nek tangane ke wulune berarti Iku nek masak sak masak jare enak. oh sak tore-tore dadi nang sedepe. Iya Mas yo nyambel ngono kerek-kerek ngono ku yo sedep. Oh, wong Kedung Bulu akeh sing ana wulune to. Akeh ta? Akeh. Wah prasa gak ada ulu blas. Dicukur. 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 Oh, dicukur. Biasane ketel. Eh,
Berarti mek loro iku tok. Iya, sing terakhir iku sing gak oleh ambek makku so. Sing terakhir apa? Jarene nak, Heeh. sing gak oleh mak ngerabi iku nek sikile ulune ketel. Oh nek sikile akeh wulune. Sikile akeh ulune iku gak oleh dirabi so. Apa? Banci. Jare makku. Jare makmu ngono. Jare makku wis mati kok saiki kok. Oh ngono. Tak takon ya gak semau. Asline gak mergo iku. Apa? Kok nek milih wong wedok ku ndelok andeng-andeng. Lho, ono maneh. Lho iya wong kedung bulu titenono. Andeng-andeng. Lho nek ndolek bojo, ndolek andeng apa sing duwe andeng-andeng 99. Gak kune. Andeng-andeng 99. Asmaul Husna goblok. Lho, andeng-andeng 99 iku Asmaul Husna. Asmaul Husna. Wis tau so. Kon wis tau. Wis tau. Terus Aku pacaran ambek arek andeng-andeng 99. Rabin to. Rabin niku. Rabi apa? Lho apa? Gilani yo. Gilane apane? Oh, cacar ini. Go rai kabeh. Rai kabeh. Oh, iku jenenge cacar jenenge. Cacar. Asline ngene, Apa? nek wong ndolek bojo, andeng-andeng iku milih wong andeng-andeng sing gak duwe sing duwe andeng-andeng nduk moto iku aja dipilih. Apa? Lho, selingkuhan. Iya. Mosok nek andeng-andenge nang moto iku wong selingkuh. Selingkuhan, temenan. Nggih ta? Lho nggih jare. Terus aja dirabi maneh Apa? wong wedok sing andeng-andengi nang lambe. Apa oso? Lho, kakean cocot. Mosok Iya. wong wedok nek andeng-andenge nang lambe kakang cocok. Iya, cerewet, dikai dhuwit akeh cerewet, titik cerewet, gak dikai dhuwit tambah ngablak. Mangkane biyen bojoku iku nang kene so. Iya. Nyocot ae. Iya iya ta? Iya. Lah iya mangkane nek ndolek bojo, melok wong tuwa-tuwa biyen. Apa? Dolek wong wedok sing andeng-andengi nok bokong. Oh, Iku setia to. berarti gelek bojo andengene boko. Iya. Setia. Kerasan ndok omah, kerasan lungguh wong wedok. Wah, wis tau aku so. Kon wis tau? Sumpah aku wis tau. Ya apa? Jare makku ngene, Rabio wong wedok sing andeng-andeng nang bokong. Iya iya. Wah, aku melayu nang pasar so. Iya iya terus. Wong wedok tak bukai roke. Sito-sito tak bukai so. Hasil kon. Hasilnya raiku nyonyor kabeh. Diapakno? Dijejeki ya. Kon gak iso ndolek. Kabeh ono trike. Trik apa nek Kon nek ndolek wong wedok sing andeng-andeng nang bokong gampang. gampang piye? Lho, ndolek kali. Kali apa? Ya. Kali. Pokoke nang kali enten ono, pokoke ana wedok kuwi delok andeng-andenge ketok. Ngintip. Yo gak. Nek gak dibukai situ-situ ya gak ketok. Wah, aku buka situ ngono kaya ana sing boresen. Gak kaya aku. Apa? Aku duwe pacar wong wedok wayu. Apa? Wong wedok kanggo aku iku wong wedok sing manut. Manute? Lho tak kanggon apa ae mesti manut. Mosok so? Lho iya. Aku nek wong wedok tak kongkon sembarang gak manut pegat. Wah. Lho iya. Wah, kok iso? Wong wedok tak kongkon ngene gak gelem pegat. Wah. Aja kaya ngono kon so. Lho gak apa-apa kedong bulake ganti ini. Aku biyen duwe bojo tak anu ngono aku wedi. Lho Kediri kutane. Sing dadi Nyatane. kon wani mbek bojomu. Lho nek bojoku ambek aku atik pola-pola pegat. Mosok so? Apa? Ngene lho wong lanang iku. Eh? Mole. Mole ku rumangsamu aku ki mbahmu kok mole. Wis seru aku bojomu lha apa ngono kon mole, Kepantesen kon. So. Dadi iki bojomu aso. Iki bojoku. Dadi iki bojomu aso iki so. Iya. Hah? Ya wedi. Hah? Cok. Apa? Kenapa? Mangan aja kakek nandeng-andeng. Heh. Aja kakek andeng-andeng. Nek kakek andeng-andeng. Astagfirullah Rabbal
Tangane to, tangane ojo clintesan. Clintesan. Koto. Ah ngono ku dadine kaya ngono iku. Lah. Mungkane nek duwe bojo ngene iki lho. Apa ngene iki bojomu? Lho wong lanang iku kudu iso dadi imam. Wah, Wong wedok kudu nganut gari wong lanang. terus Lho kaya contone bojoku ngejak aku mulai aku ya emoh. Ayo ta Mas mulai. Heh? Sampe jarene pesen, aku masakno. Jangan bening. Kon ngejak aku mulai. Yo. Kon masak sak masak gak entos. Meneh ben nek masak cah kangkung ku kangkung diketoki del. Terus maru dimasak. Ya. Kon gak kon. apa ya? Kangkung kok kali moro dijokok dipasak. Aku mangan koyo ngulur layangan sesuk. So. Gone aku buka Mbah Google iku gak ngono. Kenapa percaya Mbah Google iku? Percaya Mbah Dasim iki lho. Karena Mbah Google iku gak oleh ngono. Kate apa wong lanang ya, wong lanang. Aja ngono, So. Kan ngomong jangan bening kan ya bener aku. Hmm. Jangan bening iku lak banyu sing bening ngono kuwi to. Oh, ya bener. Bener. Banyu sing bening ya. Iya. Kon nek wis sumep, gawin raup. Loh, kaya melincet Mas tangan. Lah wis ero kok mbekno aku. Iku kaya melincet ku nek banyu panas ayo. Wah, kon melincet gak apa-apa, gak masalah, aku ndolek ganti liya. Terus So. aku gak rayo apa. Aja ngono mbek bojo. Apa? Sing sabar. Wong lanang kok. Wong lanang. Kudu. Wong lanang. Babano to manto, wong Heh. iki pacar bojoku. Lho, karena lunga cinta. kon. Kon ngene aku gak trimo bojoku. Lah niyo bojo kaya ngono rek. Apa? Ayo mulai. Mulai. Mulai iki lak Jumat sih Mas, kaya apa ngono kuwi lho kaya wong ngono. Nek wong kedung bulu malam Jumat iku malam kewajiban kanggone wong lanang. Gak salah. Loh, Mas aku kan yo kepengin kaya wong ngono kuwi. Karepku ya ngono, tapi kon saiki wis gak enak. Lu. So. Napa? Bojomu wis gak enak. Gak enak pisan. Tak pateni kon. So, kon malam Jumat dijak bojomu ngono kon gak gelem. Bojoku cek wedi goblok. Cek wedi. Iso. Kene lho, Bojoku, Mas. sik, bojoku lho tak malam Jumat tak jak gak tau gelem, So. Hah? Gak tau gelem bojoku. Lah kon gak duwe bojo goblok. Oh iya ya. Mas. Duwe. Iki kok kepoke engko. Mas, nek gak enak iku ditambahi masako. Lho, rumangsamu kon sego goreng ya prosamu. Loh, aku pinginane iku wis Tambah masako wici lombok uyah ditrengseng. Kon ngomong aku, Mas, tak tukokno jamu sampean cek tahan lama. Kon nukono aku jamu jenenge jamu liceng suwe. Loh, iya Mas. Lah iya. Aku dikandani iku lho wong wedok sing mbok ngarep iku. Lah iya. Anu ngene, yuk. Bojomu iku cek betah. Cek betah, cek iso suwi nduk ranjang. Tukokno jamu nduk gone iku lho nduk gone depot jamu gone pasar Tekong. Iya. Jamu apa tukokno gone Cina iku lho. Apa? Apa yuk? Liceng suwi. Ngono. Terus bareng ngono ngene. Anu kowe iku ngomong ngene, liceng suwi gak ono apel kita. Ngono. Hah? Apa nek jamu beli kita ini? Itu kono jamu apa, So? Hah? Kon itu kono jamu apa? Iki lho, Jamu apa? TPRI. Jamu beli kita. Hus. Hei. Pil kita. Lah. Loh, Kali kita. jarene Cinane ngono. Kon iku wis bener tuku jamu liceng suwe. Karepku tuku sing rada adoh, aja masing ngono. Kon mari tuku jamu liceng suwe tak ombe sewengi, aku gak iso cemblas. Hei, nek ngono tukono jamu kentuki. Kentaki kok kentuki. Nah, terus Hah? bareng ngono gak sida diombe, Mas. Iso Iso. cengcengan. Wis kasih kok tak ombe wong gak cemblas. Loh, jarene yurah iku dikongkon ngene. Engko lek gak iso cengkumen banyu es ngono. Oh iya bener. Kumen banyu es kayak ono nutrisari. Jarene ngono ae. Enak. Apa? Ngene lho. Ngono iku cek bergairah dikek anget-angetan. Wes, Apa? wes. Wis kaya apa? Lah sampean winginane lali to, Mas. Apa? Lek tak jak nanggone mburi nanggone pawon. Iya. to. Heeh. Jare kon kayak anget-angetan. Iya. Baru sama nak tak order, Cek. Tak dalan nanggone apa iku? Pawon. Pawon. Jare cek anget. Iya. Lah
nggone anget-angetan iku ngene. Lali to sampean, Mas? Iku dibakar, Be. Iku gak ndolek anget-angetan, Dik. Piye? Kon manggang sosis. Kon seneng sosisku ndrewer koyo ngono. So, enak sing setengah mateng, so. Kenapa teng kakekmu? Enak, gak boleh mulian aku. Lho, mulya, Mas. Aku karo Wanto niat gak mulih bengi iki. Lah terus sampean kate Aku kate nang diskotik. Mas, sing kena rematik sapa? Loh. Goblok. Hah? Yo diskotik. Diskotik iki lho. Diskotik ku kepanganan apa to, Mas? Mungkane menem ben kono aja kakean ngombe pil cengo. Diskotik iku ya, gone wong sing disko. Wes. Ngono, aku katanya disco. Joget-joget ngene lho, joget-joget ngene. Ngene Lho lho. wong sampean lho saiki wis joget-joget ngene kok. Kayak wong anyang-anyang iso. Kon gak tak jak kon kok lho ya iku lho ya. Iya, Seneng. iya, iya. Aku nang diskotik kate joget-joget. Mareng ngono aku terus nyewa punel. Purel sing sogo-sogo arek wedok-wedok lho. Purel. Iya, iku mang jare yang Kemiwanto mau lho. Purel. Iya, purel. Pak Kasropu, rak Kasrorel. Purel. Apa Pak Kasrobu? Sik to, Mas. Apa? Purel iku apa ora kabel sing luwel-luwel ngono kuwi? Iki jenenge sing lanang sing wedok. Goblok. Sing ngruwel-ngruwel ngono ki lho, Mas. Purel iku kon mari ketempean uler, Lho. terus mari mbok kokur iku lho. Ha, iku jenenge gatel. Lho wong aku ora gatel kok, Mas. Aduh, kok ala gatelno titik. Kok lak gatel terus yo. Iya. Wes, gak usah. Aku tak nang diskotik kok. Nang So. diskotik. Iya, karo nyewa purel. Aku nek gak salah kok nggawa mulih begenggek 5. Lu. Yo, tak gawa mulih nang omah. Begengkek iku iku sih Mas, ondolan kuwi to? Heh? Ondolan. Alah, gak ngerti. Balon ada. Sing encep-encepan ku lho. Rasamu sot kontak apa rasamu? Ya, engko tak gawa nang mulih nang omah. Kon aja turu nang kamar. Aku turun di. Kon turu nang pawon. Lho, aku engko lek diparani nini towok piye, Mas? Lho, gak apa-apa nini tawok engko. Lah apa nini tawok iku lho? Lah lek turu pawon iki wong biyen-biyen jarene ngono kok. Aja turu nduk pawon. Darane anek nini towok. Nini tawok wis tuwek gak kena ditawok pisan. Wis tuwek. Bojomu rada gendeng kaya iso. Ya, lah iya. Ya, Sama nek golek ondolan iku ya Mas ya, tak elekno sing ayu. apa? Sing ayu. Rumah kon. Terus mareng ngono iku aja 5, Mas. Piro, Dik? Lek iso iku 10 atau 15. Lho. Ora apa-apa, Mas. Lho. Sing ayu luwi teko bojomu Lho. ngono. Gak apa-apa, so. Lho, bocahku wong lanang. Oh, lanang. Masa aku yo lanang. Lah iya. Tapi bojoku gak kaya ngono. Iya. Mulih. Ya, mulih kon. Aku boleh. Iya. Sampe ndek dhuwit ta, Mas? Heh? Ndek dhuwit. Lho iya, ada duit aku ya. Kalau duit, Sampe njaluk dhuwit. iya. Kayak nang diskotik gawe karaoke. Karaoke, so. Heh? Karaoke. Lagune apa, Mas? Heh? Lagune apa? Lagune gaspol. Nah, di gaspol. Henge. 50.000 ya. Ya. Ngono 50.000 ya. Heh? 50.000 ya. Ate gendeng 50.000 iku. Kopine tok gak oleh 200. Lho, Lho, ngene lho, Mas. so, sakno bojomu lho, so. Mas, ngene lho ya. Aku apa? Mbak, aku nyelip gelas ae kopine nggawa teko omah. Rumah samu camping ya ramu. Iki nang diskotik isine aku nek gak iso bayar arek-arek. Kon kaya 50 ta dan arek cilik ae kon. Utang ngono piye gak oleh? Heh? Utang ngono gak oleh. Utange prasamu utange makmu atuh utang. Lho, Mbak, utang oleh ngono. So. Oleh. Kon dikeki ngono. Iya. Aku gitu rokok situk seneni, so. Oh, wong lanang. Ya, Mas. Iki tuku purel oleh. Hmm. Aku tuku rokok situk seneni bojomu, so. Lu berarti Aja aku- ilang. Oh. Engko iki ngono duwe juragan wedok, ilang ae potong bayaran iki lho.
Aja dielingno. Iki tak gawe nang diskotik engko, ya. Iya, Mas. Tapi iki purele kurang purele. Lho kok tak TR. Heh? Ngomong ngene lho, Mbak. Pucuke tok ae kok saloke kok dibayar bojoku. Pucuke tok. Iki piye iki? Lho, to nek pucuke tok aku lak kemeringet lan yo. Aja ngomong ngono. Regane nek 1 juta ngomong nggonku cilik. Bayar separuh. Kono lek gak ngregani wong lanang mbok kei 500 lho. Lah ya kok lek purele iku mang anu gawe rego mamane 6 juta, Mas. Hmm. Aku gelem. Lah iki dhuwitku sakmene wis to, Mbak. Titik ae pokoke iku. Ngono ae wis gak apa-apa. Iki ae piye jare? Maksudmu kongkon nempelek tok ngono ta? Iya, mek ingin pinggire dalan ngono lho, Mas. Ora sak melek to. Ya wis gak apa-apa. Engko aku tak event yo. Aku nang diskotik iku minimal 10 juta. Lho, duwe Ora kon. Iya ya, Mas. Ya, Aku boleh ya, Mas. Salim. Abung. Ngono ora. Kon kebangetan kok. Mulane gak apa-apa. Sampeyan gak betah ngomong ora mbek aku ae. Lho aku cinta. Cinta. Aku cinta. Aku boleh ya, Mas. Mulai. Sepatuku rusuh. Ngene lho wong lanang iki delok, Mbok. So, kebangetan kon so. Aduh. Wong ngusapi sepatu kok ambek mbok idoni apa sih maksudnya? Tak. Aku entek akeh goblok. Eman so. Ulang. Aku pulang ya. Ya, kamare resi ana. Engko tak nggawa arek wedok 5 nang kono kon ngalion nang pawon. Kamare gak ono, Mas, iku golek tangga. Epok-epoke. Ya. Mbok ngalang-alang pada sim aku rek. Apa? Kon iku kebangetan. Mangato. Mas yo 100 iku derajat laki-laki memang di atas so. Tapi nek awan dhewe apa iku menjunjung tinggi istri. Iku rezekine awan dhewe akeh. Kon gembul aku. Kon gak oleh kalah mbek bojomu kaya aku. Aku bukane kalah mbek bojoku so. Lho kon gak wani kon? Aku bukane gak wani so. Kon kok gembul aku kon? Aku ki kalah weton so. Apa? Kalah weton. Kalah weton. Lho, kon kudu wani nang mbek aku. Ngopo? Kudu kendel. Kudu kendel. Iya. Aku ket wingi ku asline kudu mateni bojoku ae so. Cocok. Bojo gak nganut. Mosok ben aku kepingin ngono ku so. Ya. Dik, aku kepingin Dik. Ya. Aja buntu jare ngono. Bojomu ngomong ngono. Iya. Ah, munggo apa bojomu nang kene ngono saiki ya. Sok umpama so ya. Ya. Iki kan aku lho rati cerita. Iya. Aku sakit hatiku kan wis dalam so. Iya. Bojoku kathek petuk berhubung aku rukun kaya ngono mang. Munggo nyenani konto kon lapo kok ini to? Kono kene to. Ya. Beris. Toto. Mati. Sing kate ngobrol sapa? Sapa sing buntu? Wong lanang cemen. Sayang, Kan sayang-sayangan. kene. Iku Kok kakakmu cilik ae kok sayang-sayangan. Toh, ngombe yo jamu liceng suwi. yo Kon gak usah ngombe jamu liceng suwi. Tau ngombe tak lus-lus 2 jam gak tangi-tangi, malah wek pusing tangi. Loh, berarti aku dan kamu padha lanange. Damar apa lilin, Buyar apa kawin, ati kadung ambyar. kowe oleh yang lain. Damar apa kunci, Buyar apa baleni, ati kadung ambyar. Kon rabi banci. So. kon kumpulan ambek rasa tambah gak pokro kon. Aku gak masalah gak pokroe. Jare Wanto peno wis matek. Matamu kono. Oh gak sayang, sumpah gak.
Toh, kon temek apaan iku mang toh? Iku ono komitine kejojo. Heh? Kejojo komiti. Toh, bojomu kok koyok brimob ngono toh? Patrune ya sing ngelayap gak boleh-boleh ku arek enom. Wis gerang padha gak nyebut. Apa? Kono coba ulangi bojoku sing macem-macem lho. Lho, gak ngulang-ulangi. Wong wanto mbak aku kesenengane mendem pengenane pur loro dek. Lho kon Oh gak. Oh gak. Gopur lho kon, Gopur lho kon. Melayu. Melayu. Pola nang apa melayu ngono iku? Gak wani, Bek. Ajar, Bek. Ajar. Oh, loh, Loh, loh. Loh. Ya iku selingkuhane Wanto. Ya iku. Wis bener iku. Aku roh. Bek, jare Wanto ngene, bojoku wis gak enak, wis njlenyek. Dolek iku mau, ya iku mang gandengane Wanto saiki. Bapak sok, bapak bongko ya bapak ngono. Jan tak tulung tak beteki ilate. Oh iya iya. Loh, Satpol PP niku lho, Satpol PP. Kliru sok. Tak kira tangane iku mangsa. Toh. Bojomu kok ana peloke to? Endi pelok? Kon iku katarak kon. Iki ndase peking. Pelok matamu ngono. Gak pokro kon piye. Gak pokro. Sayang, Sayangan kon. kamu jangan marah-marah. Aku jaluk duitnya ya. Digawe iku lho kaya rasa makan jaluk bojonya 200.000. Gawe Sembarangan. Kon njaluk duit. kok dhewe kon. Raimu wis gak belanjane njaluk duit. Pantesan kon Wih, kepantesan kon. Wani ngono kok. Wani kon. Kaloro. Dar, nang gepok ke pucuke dar. Kok bongkote iki lho. Ndi? Kok asline pundi? Balas dendam kon yo. Kene lho pucuk. Kok ngene berarti? Yo, Oh, berarti ini. Gak oleh ya? gak oleh. Kono kok dadi pringisan. Dinane iki aku bayar mekar, kon mek gak oleh duit, ojo mule kon. Bayar mekar. Sampeyan kok utang mekar ae. Lah kon gak gablek nyambut gawe. Mekar iku garai kamu melarat sayang. Wis, gak usah kakean pola. Iso gak iso bakon ngamen, bakon begal, bakon jambret, mulai gak itu duit. Mati gak kena tangan. Oleh, ayo. Aku bae iki. Sing kon iku sapa? Lah kon. Ngene iki. Heh, lancene. Wis, Bojoku koyo sepatu. Wis yo. gak oleh. Kon mulya to? Mati. Napa sih? Bisa tawuran kakimu kuwi. Kok ora mulya kono lho? Gak. Ayo, Oh, lapo? cari tahu. Kon kaya penjaga gawang kon mbiyen. Walah dar. Kon biyen ngipi apa to? Heh? Ngipi apa kon kaya sora uda ngono iku? Kenapa kon nangis iki?
Hah? Karo dhewe sesa kelakuane bojoku so. Lah kon gak iso dadi wong lanang. Bojoku nek gak ayu sak petung keturun gak ngarah aku kok ngene so. Wong wedok iku kudu nganut karo wong lanang. Kudu ya. Ya iya. Tapi bojomu kok nurut awakmu lho kon ya elek kok. Lho. Sembarang kono carane to. Carane apa? Lho ya apa kon iku? Gawa kloso didukno. Ngono. Maksudnya apa iku? Lho atik gak gelem apa iki gak gelem nelongso didokono. Didokono. Heeh. Tembang bau ana dukun abi. Enten ah. Aku tak gelek dukun. So, Apa? sumpah ana ge dukun. Lho ya iya, anane bojoku koyo ngono nganut tak apa-apakno gelem prasamu aku lomboan ta. Lho, berarti kok ndek Lho cekelan. ana cekelane. Wah, sasa. Lho. Endi cekelane, so? Kok gak modale duduk liceng suwe tok goblok. Apa? Ono lho. Walah iki. Heeh. Iki. Heeh. Gelap. Lho ngawur kon niku. Apa? Lho, iki jenenge gelang tondong rewuk ya iki. Masa so? Lho iya, Wah, bojoke so. iki gelang tondong rewuk. Wong wedok kena iki tek sek klepek. Makane bojomu nurut. Nurut. Iki mang gelang tondong bar. Rewuk. Gelang tondong rewu. Iya. Lho. Ana tak selange so. Heh? Tak selange. Kon selang tok? Iya. Gak mandi. Ana jopone. Ana jopone. Ana. Jopone apa so? Lho. Wis gak peduli tak lakoni so. Cekelen. Tekel. Jopone ngene. Jopone. Tung keripik. Ahai, tulang bawang. Bojoku ngelirik langsung matang-matang. Jopone iki. Iya. Jopone piye? Tung keripik. Aha. Tulang bawang. Bojoku ngelirik langsung matang-matang. Ya. Gatik ndangak. Lho iya, mari ngono baru nek mari mbok wacana iku langsung gaspol dangak. Digaspol dangak. Gaspol dangak. Digaspol dangak. Plek Nurut bojoku. nganut Sumpah. bisa dicoba. Aku tak coba iso. Ya, Gak kesuwen. Tak galeki bojoku wong so. lanang sing jantan. Pokoke aha. Ya, Tak galeki aja bojoku. lali lho. Apa? Atik lali kon kok gak dadi. Yo. Ya. Yo. Ayo. Ayo tak galeki bojoku so. Aku pegel aku. Dikandani kok. Wis ayo. Masih mlaku yo alon-alon, gak ngerti aku nang mburi ku dinyang wong. Ya sementara ya ditunda dhisik lho Mi. Lu wong aku dinyang wong 20. Lho ya kekno. Kekno. 20 dibayar 20.000. Bener tak kena, mule aku nyenyek tun goblok ngono kuwi. Aku iki sumpek lho Mi. Aku iki sumpek. Mangkano raimu ngumpul. Raiku ngompol piye? Sumpek lapo? Kandhani bojoku iku lho kurang ajar Mi. Bojomu. Iya. Loh, mek aku yo amit-amit jabang banji lanang wedok. Lah kok enek to jabang banci lah, banci. Kok enek jabang banci? Jabang bayi. Bojoku iku kurang ajar Mi. Kurang ajare ya apa? Kurang sabar ya apa? Sih, njaluk dhuwit gawe budal ngontol tak kei. Kon iku wong wedok keplek 7 turunan 8 tanjakan. Kok ana bojo kate budal ngondol mbok kei dhuwit kowe gak wong wedok congok. Aku cinta ya ambek Roso. Dibathok cintane ta. Ya ngekei dhuwit kon ta Rasa. Ya gak ngekei, tapi kan seorang istri itu harus patuh dengan perintah suami. Gitu loh. Ketara kon iku gringgingen. Seje ambek wekku gak tau gringgingen. Ora ini rasaku. Apa? Rasaku
agen iki ngen gabaken wekmu. Nek gak entuk rasa ngono yo. Mek aku amit-amit. Lah aku cinta ya. Badoken ku cinta. Aku cinta karo rasa, masih rasa budal ngondol, masih rasa ngene ngono aku ya wis meneng ae. Pokoke aja sampe aku dipegat. Entekno dhuwitmu, entekno bandamu kon, terus dilungkas kokut kon. Kok ono ajine, tiru aku, tiru aku. Ya jelas gak iso to mi aku kok tiru sampean, wong sampean banci aku wedok. Banci matamu kono. Aku kecil iku nang YouTube wis diwedokno. Lho lah nek nang YouTube sampean diwedokno. Lah asline kan ya sampean niku lanang. Lho, ayu rupamu tapi bento kon niku. Keplek. Mek aku ya cara kasare banci apa lanang bojoku nurut tak kongkon apa nurut. Lho. Lah terus sampean nurut iku piye? Sowoken. Lho, drono wong awakku gak panas kok disowo. Sing disowo iku bojomu lha apa kon niku? Awakku lho gak panas. Lho, aduh. Bojomu ku sowokno nang wong tuwa ingat. Mbah Gina, iku winginane cakut mati. Umure iku lek gak salah iku 104. Wong tuwek to? Dudu wong tuwa ngono, ingat. Wong pinter. Tak idoni sombeng kon kok. Wong pinter iku nduk kene ku ya anake mek dosen. Terus mareng ngono ki nek ra salah ki ngulangi ning kono Lamongan Kota kono. Ning gone kampus apa ya kampuse iku ya? Aduh, kok gak tau ndelok TikTok? Aku HP ra tau dicekeli kok mbek rasa. Waduh, congkok kon bukan scroll. Dikandani aku iki ra tau dicekeli HP kok dikon nyekrol iku lho. Wis takono sing pinter, paranormal. Lho, aku goblok kok. Aku normal, aku wedok asli kok gak normal yo. Ayo mengkono kok tak pancal gegere. Tambah suwe tambah greget to arek iki. Paranormal iku wong pinter, wong tuwa. Dukun. Aku iki lho gorong meteng mi. Gorong meteng kok kongon golek dukun lho. Dukun bayi ku ndok kene iki ya ora enak ndak. Ayo Pak, nyilih sandale tak tapuk cangkeme arek iki. Dukun iku sing wong iso nyowo iku lho, nyowo supaya kekarepane awake dhewe. Lah aku karep apa? Lho. Kolak ambek rasa disia-sia. Yo aku Kalah intine kon ambek rasa. Nek wis nang dukun, rasa sing kalah ambek kon kaya bojoku Wanto iku lho. pantoy. Lho, Wanto ku tak dukunno. Lho, ya mesti ae Wanto gak masih gak usah kok dokono mesti kalah wong gedhe awakmu dimane Wanto. Kon niku ngeyel. Wis aja pakaian cangkem, saiki kon tak dudukno dukunku paranormal. Wong sekti mandraguna Ki Taji Sukoco ngadekan. Iku dukunku. Golek dukun. Dukun. Kok njaluk sowuk, njaluk jimat supaya bojomu ku nurut. Ono ya celun lho, celun. Sik tak celukno. Sik. Ipunen. Lah lha apa nek ditelepon wong iku krasa tak gebrak bumi ping 3. Hiat. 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 Loh. Bang. Wow. Waduh, Bang. Ketepaan sampean teko. Iki siji gawe loro gawe, Mbak. Seto. Nih. Iki dukun paranormal apa Kiai Mukti? Paranormal. Waduh. Aja ngono. Kiai Mukti sing nduk gone iku lho. Ki colok. Bang. Hai was saya. Nah, apa iki? Dukune iki internasional. Ngomong Inggris, ngomong Cina ya iso. Bu haizem un hai. Wai somai. Kan ngomong sak kepel. Lho ngene iki sak kepel. Njaluk tulung. Iki gak kira gelem Aku gak ngerti bahasane ya sampean ae. ngomong Jawa. Ngomong ya. Ngomong Jawa. Kaya dukun dompol jarine.
ndompol dukun cabul piye to? Gak, iku saking ibu-ibu ae. Pekson nek gak gelem nambani. Iku ciri khasé brengose dikit-dikit. Ayo. Mbak Dukun. Oh. Ada apa? Iki lo kate curhat. Mbak Dukun. Iya. Iku ora tegal sing ngene. Ada Mbak Dukun. Iki ya? Iya. Sedang ngobatin pasien. Dukun tak guna-guna katut yo. Titenane kanca apa sing ngomong. Tak guna-guna. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pasiennya. Aki gak kepingin. Terusane piye mi? Konon Konon katanya. Salah. Piye? Kon apa? Oh, ya. Kondom Kondom katanya manggon di jempolan. Pit kawat kamit. Mbak Dukun. Kayak demit. Mit cemit Mbak Dukun baca apa ya? Baca mantra Baca mantra dengan segelas air. dengan segelas air langsung Disembur. Alah, bau asin. Apa mentol loh? Ada Pak Dukun sedang ngobati ya. Konon katanya. Saya kaiti guna. Mekawat kami. Pak Dukun baca sastra. Dengan segelas air putih. Lalu Mbak Dukun. Disebut. Ngapa? Metu irung. Kacau. Tolong. Sing. Ini loh. Langsung disembunyi loh, tak uluk. Dan Dukun baca mantra Dengan segelas air. dengan tiga air. Ayo kate bapak aku. Ayo kate bapak. Ngene lho, Mbak. Ya, ada apa? Aku ini disia-siakan bojoku. Siapa? Rasa. Siapa yang dia sia? Sia siapa? Aku, Mbak. Apamu? Iya. Digepui. Iya. Syukur. Kok dijaluki tolong kok nyokor-nyokorno. Loh, awakmu digepui karo bojomu. Dikepui. Lah iya. Ayo. Gak. Jangan gepuk. Aku gak ana iku. Pit komat kapit. Pit komat kapit. Mbak Dukun butute nyepit. Ini, pakai dongo. Dongane apa, Mbak? Jimat dhisik. Jimat. Ya. Gamongan. Loh. Waduh. Supaka iku, supaka. Oh, dudu. Enking. Mbak. Iki lho aku iki tanpa jekek. Iku lho teko nang tanganku dhewe. Ya. Jekek. Ya. Dijalan kene. Ya. Seketi. Tanpa jekek teko nang tanganku.
Oh, ilate ulan naga. Iya. Ilate ulan naga sakmono gedene. Lho iki sakne gedene. Terus, Nah, iki tak kei donga. donga. Heeh. Kan didongani barang. Ya iya, tak kei doane. Donga nek didongani barang. Ya ya yuk. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tuk. Bang tut. Ayat kolang kaling. Ayat kolang kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. dianggap maling. Ya. Tirono. Leh. Bener kok omonge wong iku mang kok. Apa? Iki dokon cabul rasane Nah. kok ngena. Kaitan ngono. Ya. Halo. Ya wis ya. Wes. Piye, Bang? Entok utete sego. Yo ya. Piye? Bang tuk. Nek kok lho, sampeyan aja gupuhi no. Bang tuk. Bang tut. Ayat kolang kaling. Ayat kolang kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. dianggap maling. Ya. Wes yuk. Akeh mandine. Bisa. Wes ya. Ya, Mbak. Mbak tak boleh. Oh, tak transfer, Mbak. Ya, piro? 1,5 juta. 1 juta. Ya, Mbak. Ya wis. Tak boleh. Siap. Yuk. Kowe tak boleh. Yo. Lah nih. Halo. Kita dongano. Wah, bakal pure, kembang pure. Siap. Wis. Aku ya entuk piandel teko Mbak Taji. Ngono ya? Iya. Iki kok dene lek ra mandit kawok noroso mosok gara gak mandi. Oh, gak mungkin Taji gak mandi. Yo. Ana step ini disewuk Taji mati. Oh, mau step. Apa, Mas? Bang tut iku mau. Hah? Bang tut. Bang Pak Bang tut. Nyambut gawe mari teko diskotik kula kepegelen aku. Oh, sampean pegel ta, Mas? Rono mari iki. Tak dikeroki, Mas. Dipijeti. Oh, alah Mas. Ya, Yo aja mulai. Kok dukut. Oh, iya. Keprono raine. Lali aku. Bang tut. Bang tut. Kok dikon ngeroki kok tut-tut les e. Loh, iki mang jarene mamiku ngene Wis gak ate. Aja direken. Kenapa bang tut? Bang tut. Ayat kolang kaling. Siapa yang ngentut Ngomong apa? dianggap maling. Ate gendeng bayar iki. Pek telu. Situ kan. Sip. Yang, Heh? yang, Bojomu ya aku kok. yang. Tidak bisa. Aku mulai. Tidak bisa. Ayo Mulai karepmu gak mulai karepmu. Ayo iya. Hah? Aku gak seneng ambek Malam Jumat. Lho, iya, aku kudu arep mi. Kadek. Hah? Kadek. Lha kudu arep kok. Wis kadek. Hah? Kadek. Oh, gak kate. Engko tak kei pindho. Gak enak. Konmu gak iso ngadeg. Engko tak kei gaya Sui Langseng. Ayo, Dik. Ayo to, Dik. Aja. Aja gel. Ora kate. Ayo to. Aku mumpung kudu arep lho. Wis saiki pokoke sampean mau gak mau kudu ganteni posisiku nang ndok omah. Lho, Masak. aku njaluk. Ora iso. Heh? Ora iso. Lapo? Lah aku nek gak njaluk terus mari ngono aku terus karo sapa? Loh, jadi karo bapak ambek urun, bapak dikira kowe gak ngurus. Lah terus sapa sing tak karo nongko nek kano? So. Kaya mang lho so. Kaya mang. Nyengit. Ndi? Duwe ndi? Ya apa sih? Kayak
Mau lah wis tak omongi, tak kongkon dolek dhuwit gawe mekar. Lha apa gak dolek, Lha apa gak dolek ndi? Sik ta. Dhuwit ndi? Ayo sik. Dhuwit ndi? Kok sik? Dhuwit ndi? Kok sik? Ayo gorene, dhuwit ndi? Apa mangsa dongane iso? Tur jaenak lho. Gorene. Tung keripik. Ah. Kesuwen. Dhuwit. Duwe apa sayang? Dhuwit gawe bayar mekar. Mekar apa? Tung keripik. Aha. Tulang ngebawang. Aja diguyu. Gak mandi kok dongane. Balik mana pulian? Tung keripik. Aoy. Tulang ngebawang. Bojoku ngelirik. Dhuwit ndi? Langsung matang-matang. Dhuwit gorene. Gaspol enggak. Di gaspol enggak. Tambah lama. Mas. Aduh, Mas. Aku masih gak mau kayak duit, gak apa-apa, Mas. Ih, jijik. Gak urus. Ayo, Mas. Aku kangen, Mas. Kangen apa? Mas, aku kangen, Mas. Enggak lah, bojoku ngomong. Stop. Lagi, bro. Dukune oleh mangan ae. Kamu iki. Aku nyelang dilu ae, bojoku cek nganut maneh. Gak. Dilu ae. Dene, Ngapa, Mbah? rapo rame kok? Iki nyelang gelange iki lho. Lah apa? Gelang ajimat. Kon kok enang-enang karo bojomu. Iki bener bojomu. Tak kei dongaku iki, Bang. Loh, mukane kok aku mulai gak wani. Mamlo dadi lanang durak wenang-wenang. Wong wedok durak wenang-wenang. Mbak, aku dikepuki bojoku, Mbak. Kapan dikepuki? Aku. Babah, aku bandi ya kok. Ayo, kene. Ayo. Ayo nek, sirep. Gak perlu. Duamu tak cabuke. Terong. Terong. Dukune kaya si Upali. Nek. Ya apa, Mbah? Awakmu wis sadar. Aku sadar. Ya. Wedok gak menang. Itu harus pertimbangan dalam rumah tangga ya toh. Di salah bener harus saling ngapura. Iya. Lah saiki nang desa ndi? Lah do bulu. Kecapan aja.